Ini rajang cilik-cilik. Terus disorno rene bolong. Wah, tenang. Bar ngono, cambahe bolo, aja lali. Secukupnya wae. Cambahe. Terus kemangine. Bar ngono, langsung dicampur bolo. Campur. Diwedhek. Udek-udek. Wis ngene aja lali. Tambahi micine. Micin, uyahe iki ku micin. Uyah bolo. Alah. Ngelek. Terus micine. Wis ngono tok bumbune. Mergo ana terasine mang wis enak bolo. Ya, diudek-udek ini sampai nyampur bolo ya. Mang ini kurang, tambah ini. Nah, terancamnya wis dadi bolo. Langsung aja ayo goreng tempene. Jane dientepno. Terus aja lali. Lengone dadi sorno. Secukupe ae bolo. Terus tempene dipotong ngene bolo. Wajik-wajik ini segitiga. Nah, dipotong segitiga terus digeret-gereti ini bolo lho. Ya. Geret-gereti ini. Terus dipotong segitiga. Ya ngono, geret-gereti ini. Terus dipotong segitiga. Oke, wis ngene tok. Gen tempene ana rasane bolo.